sepi nanti wong ya. Nanti wong. Biasa nang toko iki niki nang toko biasa niki. Arek-arek kok sepi ya. Pacang truk piye. Halo sih. Lah iya Mas, aku pengen curhat karo sampeyan. Diterusne apa ora uripku iki? Aduh dik, jadi sampean duwe masalah apa toh? Lah iya, aku ngrasane Mas Jon koyo piye ngono lho. Koyo rasa-rasen aku ndek ngenane dikai duit tapi godhong. Rumangsane aku wedhus ta. Mosok brut, kok kebacut tenan Joni karo awakmu? Awakmu mek bojone, mosok mentolo. Iya Mas, tenan. Lah sing kowe senengi Jon iki apane, Mbak? Sajane iki aku ora seneng karo Mas Jon. Tapi barangnya sak mau nih Mas. Lho, opo ning sakmene kuwi? Diinane aku dong Jon, tiba barang sakmu ini. Barang opo iku sakmu iki? Ayo kuwi tak kowe cibrut. Barangnya barang Mas. Ya kuwi aku sing gawe sama anaknya Mas Jon. Dek, kenapa kok sok wayah pang ini? Mungkin godhong kopi malah wayah pang kumpul bedes lurut cah orang gini. Nah, iya awakmu. Aku golek utangan ngono Mas Bonde karo Mas Boleh tok. Dek. Balenane oleh ngomong gak krungu aku, Mam. Golek utangan karo bayar SPP karo rekreasi anakmu. Kowe ape golek utangan ngene sapa to, Dik? Lho, aku langsung golek utangan Mas Bonde karo Mas Boleh. Apa? Aku ape golek utangan ane bedes loro lah gebrak kamu ngerti ya. Purane padha kere ini koyo ngono tok golek utangan. Kok gak berduit? Anja. Nah, ini acara apa rek? Rame tenanan. Acara biar tok sempal ngono gak ro kene sumpek ekonomi kok acara-acara bias ngono. Ojo kereng-kereng ta, dadi wong iku. Ini lho belum jane aku gak keren dong, cuma dino-dino iki aku kudu muring-muring kudu mangan wong ae. Gara-gara ekonomi iki lho aku. Kowe Jon aja dipikirin baris stres iku. Wis Bah, yo kapan dombe? Gak ngombe aku weteng kok kena asam lambung. Iya, Ndek. Jangan lawan kerja, Ndek. Banyak ngoncone dijak kerja to, Ndek. Ngoncone nganggur ana transaksi ya. Alam kaya ini penggawean angel, Jon. Maksudnya beranjak luar negeri, penggawean angel. Nyatane bondet nang Thailand mulai nggawa apa? Takonono gak percaya. Oh iya, Ndek. Tapi jadi kerja nang Thailand iki kerja apa, Ndek? Lah wong ndokon ora oleh penggawean aku diwae rono. Ya mosok oleh penggawean. Jomu aku ora oleh penggawean makanya aku mulai. Iya lah. Bondet nang Thailand gak nggawa apa-apa. Nggawa apa sing klambi yo klambine lorek-lorek campur suwek-suwek. Lah ndene kerja kan asile kok apa mbok budali. Lah aku yo karo tak kira oleh penggawean nang kono. Ya. Ndek lagi jadi dunia beromboy hasil dah. Yo nek gelem lateni yo hasil cuma iki alam-alam angel nang ndero apa iku dino iki angel. Pasar-pasar yo sepi. MBG tutup. Iki nang melon iki ya. Yo cewek wong tuaku kuwi. Hasilnya akeh ya. Kalau rateni ae. Wah. Gue angel ya golek gawean ya. Jane kebingung ngene apa jane? Aku puter golek gawean angel anakku main bayar sekolah ngene iki.
Golek pesugihan kono penak. Pergian diapuramu orang nutu lebih ya nang Gunung Kawi ngono pergian. Ya jajal awakmu nek ketok penak kok arek-arek ya paling ya gelem. Penyakit ini. Nanti Awan penyakit iki. Aduh, lagi Anjay.